Apa nih? Foto. Foto lah. Dari dijari kita ini gendang ya. Ini deh. Panggilan yang bernama Darul, Pak. Panggilan Darul diharap ke tempat pemukulan musik. Terima kasih. Ini jedor gak iku ta, Pak? Mana gak iso. Ini jedor. Iya. Iki rodor ini. Apa bedeng kamu deh? Ini kok.
ora bisa nyawang gunung desa dadi reja dening ora ilang goning padha lara lopo molaya soliwasa limda iman abada alal habibi kalko ilkol kilkul limi wala habibul ladi durja safa aduh likul lihalimina ahwalimu tahimin Witi pandengan campur sari kesenian kita aja nganti lali kanca kabeh ayo padha memuji tuwa muda ayo padha nyawiji Bandengan campur sari jedar-jedar suarane bacuti megal megol polae bokonge ya Mas, sing ten ngarepe lenggah. Sing tenang. Yo, kira ke biaya. Woi, woi taur. Woi, kira ke biaya. Jek sore iki rek. Woi. Wes sampe ora, woi. Jek sore iki. Woi. Aduh. para kanca-kanca iki kesenian rek aja gawe sing Woi, langsung sarap ae, ganti rugi langinone biaya, woi. nek gak lereh ora usah sing kaya Woi, mangkono kata iki kesenian Woi. arek cilik-cilik mundur Woi. arek cilik-cilik mundur sing arep iki longgo kabeh aja njero kalangan Di stop, Pak, di stop. iki terus apa enggak prei Iki lanjut apa, Prei? nek lanjut supaya ngerteni dhewe lho ya rek ya kabeh kancane dhewe sing apik ngene iki malih sing njero mangan gedang ngene iki lho rek Kata Prei saiki. Prei ya. Pak Prei saiki, Pak Prei, kamu apa wis? Aku rugi saya, kamu apa aku masuk sinagap. ayo dicekel Mas piye acarane wis Yo cekel ae. Yo panitia. Ayolah dijogo bareng-bareng kanca-kanca. Sapa sing nggawe kesro? Ganti rugi biaya. Sik sore rek. Iso lanjut. Ayo lanjut Mas.